Anakku nduk limbuk Mas Bagong Darmono. Dalem ya wonten dawuh napa ya? Karo Pake. Apa? Aku Pake sapa? Pak Kisno. Wis. Piye Pak Tengkleng? Jan ora kaya bengi iki ya. Mbok limbuk karo Pake. Nggih. Lah suasanane jan ketok regeng ya lagi iki lho sejarah antarane Solo dan Jogja menjadi satu dalang-dalang. Tepuk tangan. Joglo. Nggih. Joglo. Pimpinane Joglo Utara. Urunan totale 250. Ya. Kuwi Utara. Iki mujudake srana silaturahmi dalang Solo kelawan dalang Jogja ya Yung. Amin. Awake dhewe pelaku seni jamane wis beda mergo jaman ki janma jamno ki wong peradabane wis saya mundhak saya maju. Awake dhewe duwe tugas ngemban yaiku njaga persatuan kesatuan lan kemanunggalaning kabeh warga. Mergo sing kinaya ngapa iki mujudake kanggo tolak ukur tumrap bangsane dhewe. Lan ngetokake yang jenenge persatuan ki pancen ampuh tenan. Wah, hebat mo. Ya ta? Ya. Mula nadyanto ning di papan panggonan iki saiki utamane donya iki lagi tidak baik-baik saja. Ning tumraping negarane dhewe dalang punya tanggung jawab moral sing ora enteng yaiku tetep mempererat silaturahmi dituladani yang awake dhewe iki. Ya, nggih. Mula tajuk utawa temane bengi iki serawung sambung. Sambung-sambung. Serawung ki seduluran silaturahmi, sambung ki sinambung, aja nganti pedhot lan kita harus berani memutus rumor bahwasanya dalang wi identik dengan ora rukun, kuwi dihapus total wiwit saka bengi iki fa insyaallah selamanya dalang tetap manunggal. Tepuk tangan.